Pecang tayuk sinar kan kadang-kadang campur sari Semar Mulyo. Makarya sinarengan audio sun kondang mas trecek mungkin dibergarakan langsung lumantar Semar Mulyo channel. Monggo keluarga besar Karang Gede. Jenenge kupu mas moro, dia
apa bojone kula bali meong gawe kelaneng rasa Mongkar
Thank you.
Lali
ora kelingan asa aku wingi lupa ora pamitan pamit lunga ning samaran kok wedi yen aku jalaran masuk pitek Yo, para que no te lo olvides. Barrio, vamos a ver, sobre.
Sinarengan Trecek Audio Serundang Bukit Bergerakan langsung lumantar Semar Mulyo Channel Live Streaming. Sopo kae rek mong ngembang bakung sajak ngawe Selamat
sopo nae rek mong ngembang bakuk saja ngawe awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem esemanmu saja nganyelake nambahi kangenku yen tan bisa sliramu ngerasa sono rasa tresno ing batin ora teko rena matur sembah nuwun Ki Dalang Kondang panjenenganipun Ki Yudo. Ngaturaken sing tindak undur mugi tansah minaringan rahayu wilujeng ing sampikala. Mongko setyaku atiku kepengin lalah Mas Pendul.